kinasihipun Gusti, Shalom. Kados pundi pawartos gesangipun, mugi kita menika tansah nampi sedaya kesaenan saking Gusti kita Yesus Kristus. Amin. Sugeng pinanggih kalian kawula Pendeta Ayu Siregar saking GKJ Kaliwungu, Klasis Semarang Barat. Lan wonten ing wekdal peparinganipun Gusti dinten Ahad 11 Mei 2020 mlebet Minggu Paskah ingkang kaping sekawan menika, sesarengan kita badhe ngraos-raosaken menapa ingkang dados sabda pangandikanipun Gusti ingkang kapendhet saking lelakone para rasul 9 mirungganipun ayat 36 ngantos dumugi 23, lajeng Jabur 23 lan Yohanan 10 ayat 21 ngantos dumugi 30 kanthi jejer pitulungan ingkang paripurna. Panjenengane banjur jengkeng lan ndedonga, sakwise mengkono nuli minger ngadhepake layon mau sarta ngendika, "Tabita, tangiyo." Tumuli tangane diasta dening Rasul Petrus dibantu anggone ngadeg. Lelakone para rasul 9 ayat 22 lan 21. Para kinasihipun Gusti, wonten tiyang ingkang naminipun menika Tabita utawi Dorcas manggen wonten ing Lida. Lan piyambakipun menika kawentar misuwur remen dedono aksi sosial. Mila kathah tiyang ingkang sami ngurmati. Ibu Tabita wau nandhang raga sakit lan akhiripun tilar donya. Nanging krana urmatipun dhateng Ibu Tabita wau, kathah tiyang ingkang sami layat, asung bela raosipun lan tansah kengetan anggenipun nindakaken kesaenan nalika tasih gesang. Inggih krana tresnanipun ugi tiang-tiang kala wau ngantos nyuwani para rasul mirungganipun Rasul Petrus ingkang nembe kemawon nendeng wonten ing Yope. Lan tiang-tiang kala wau sesambat supados ngrawuhi griyanipun Tabita ing Lida. Saestu Rasul Petrus menika tindak mrika. Rasul Petrus ndedonga lan awit saking sih saha panguwasanipun Gusti Yesus, Tabita utawi Dorcas wau saged katangekaken saking tilar donyanipun. Rasul Petrus mboten namung alok-alok saking katebihan, nanging ugi nyilai abenajeng kalian kurnoponipun Tabita malah lajeng nglawat nyepeng tanganipun Tabita supados saged ngadeg. Tabita lak sampun sakit langkung rumiyin nggih, mila sami ringkih badanipun menika, lemes lan perlu dipun lawati anggenipun tangi. Pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti, saestu Rasul Petrus menika mitulungi mboten tanggung-tanggung, mboten namung ngendika tangiyo Tabita tangiyo, mboten namung mekaten. Rasul Petrus nyepeng tanganipun Tabita lan asung pitulungan ngantos saged ngadeg malih. Menika dados tunggaling pratandha bilih ingkang kaping sepisan. Temen-temen Gusti Yesus menika paring wohing pakartinipun Tabita. Anggenipun sampun suka pambiyantu dhateng tiyang lantaran sandangan keterampilanipun ngunduh wohing pakarti. Kaping kalihipun pitulunganipun Gusti lantaran Rasul Petrus paripurna. Boten namung urip malih, boten namung saged melek, nanging ngantos ugi saged ngadeg. Kanthi pitulungan ingkang ngantos mekaten mau dados paseksi ing ngajenging tiyang kathah yen pitulungan wau temen-temen paripurna. Pasamanipun Gusti, pinangka tiyang Kristen nggih para kagunganipun Gusti, kita mesti demen suka pitulung. Mugi-mugi mekaten. Ewa semanten kadangkala sung pitulung kita tasih winates wonten ing sikap alok-alok, namung saged ngandhani suka pitedah utawi suka pamrayogi kemawon. Pakaryanipun Rasul Petrus paring tulodo bab pitulungan menika mboten namung mandheg dumugi ing pamicara utawi pangandika kemawon, nanging ugi kasageta ngantos dumugi ing tumindak nyata jumbuh kalian kabetahanipun tiyang sanes. Amin. Mugi Gusti tansah berkahi.